tenan sawahe. Misal aku duwe tak tanduri lombok, tanduri telo. Bisa didol ge omah-omah. Mesti akeh iki omah-omah. Sini kono, ning kono, ning kono. Wah, mesti kayak sawah Tarmudi, Sarminin, Paimin nih. Selir. Paimin. Sini. Tambangi. Ngomong ini nih, jagung sih. Baca ngendi kowe? Ayo seko kok klaras gawe dagang geni. Wah. Ki ngopo sampean? Kebayangke iki lho sawah-sawah kok ombo tenan. Ke sawahmu to kae Paimin? Iya, wah kowe arep ngedol mesti. Ke sawahmu to Min? Panen to wingi? Iya. Panen apa wingi ora kei aku. Panen lombok, tapi kok dirusoi cah cilik-cilik cah beling-beling kae to. Saban saiki cah cilik-cilik jan nakal-nakal. Wah, nak ketemu. Gempleng. Iyalah. Sesuk nak ketemu tak kamplengane. Kowe melu lah jelas. Kowe mau golek sawah? Iya. Ya kae ana sawahe aku to, teko garapi wae. Oh ya siap. Meh tanduri apa iki? Keteki ya oleh. Wah, suket teki. Ya wis tak balisi ya. Ya wis kono. Wih, sandalmu keri lho. Endi? Ndasmu iki topiku le. Ya wis, Kang. Yo. Bapak ning ngono. Kok ndelok sawah. Bapak gogok pepanas, ireng tambah ireng. Wah, oke ndelok sawah. Wis saka ngendi mau? Saka sawah apa? Aku ora mau saka sawah Paimin mesti. Iya. Dicurigai iki. Mau Paimin omong mau sawah dengan bocah-bocah kowe mesti. Ora. Lah, kowe to? Ora. Wah, sawahmu ngendi, Pak? Wah, urun duwe aku. Alhamdulillah mau disilai Paimin, meh tak tanduri jagung ngono kae. Kok colongi bocah-bocah meneh kok. Yo tak kentel kok barang Paimin kowe. Bali Ayo, kono wae. ngopo Wis bali? panas sih lho. Ayo, wae makne aku. Bali sih ya. Yo, kono. Gat. Wah, si kontuku ya. Mae barang wah. Wah, cah bal-balan kae wah. Melu wae wah. Tinggal gue melu. Wah, main tak garap apa yo? Apa les? Ana sikut. Melu. Wih, ana masalah apa iki? Wis aja glet.
Kayak takon iki, takon iki. Wih, wis. Pulang apa? Balik. Men. Ngapa iki? Tamangi. Kowe sing ngerusak sawe aku to. Kowe ngaku wae. Oh iya Pak, wingi di ngapura aku ya. Wis sesuk aja baleni yo. Ya. Wis ana bali. Ya. Woi. Oh. Ya wis lah, sini tak tanduri jagung ya. Yo sakarku. Yo wis tak beli wae yo. Yo. Wih. Jancuk to is kowe is. Ngaku wae, woi. Oh iya Pak, sorry ya Pak, mau bisa. Wis sesuk aja baleni. Hei, ngopo kowe?